Bos. Ayo le, ayo joget karo mae yo le yo. Oh, ayo le. Ayo karo mama ini le, guys. Ayo le, ayo le. Yo, yo, oke, guys. Kok mama enak mabuk tambani yo nang yo. Mama kayak kumat kayak, guys. Ini permintaan jabu Pak semua. Anak kecil tuh mintanya itu bojo loro toh Pak. Lah wong siji kowe gak entek kok jaluke loro. Tapi ini cuma lagu ya nggak apa-apa ya Pak. Banyak permintaan adik atensi, ada minta yang Sapan Gunung, Gerajakan. Akan saya penuhi dulu cucu saya. Ya, minta abang biru lampu disco. Hah? Iki sing njaluk iki dhisik. Bojo loro lho, Mas. Bapakmu mau sing njaluk bapakmu bojone loro apa siji? Bapakmu sing ndi? Oh, Pak. Aja itu nek ndek bojo loro ya. Pinter. Mama siji. Buat ibu tuan rumah semuanya bapak-bapak kalau mau joget boleh loh.
minta yang gerajakan tadi. Gerajakan. Sekarang gantian. Bapak Kades sudah, terus dua, tiga, empat. Nah, iya. Dapat giliran loh Pak. Ya. Apa? Oh. Ya. Mbak.